Lho niki saderengipun adicara kirap dipunayai pramila dumateng sedaya warga saking Kediri mbok bilih sampun nampi dedaharan monggo kula aturi sugeng dahar. Lho niki dumateng sagunging para tamu ewadene adicara ingkang salajengipun nggih menika adicara kirap. Para tamu kakung putri ingkang satu huluring budi kados penganten saribit sampun sawetawis dangu lenggah wonten ing sasana rinengga keparingipun ingkang hanawung krida penganten kekalih arsa kinerapaken wonten ngersaning para tamu. Ewadene manjing iki suba manggala hanganti para kenya Putri Domas Manggalayuda jumangkah ponang suku sinambi nyekar. Wasawega kang piniji mongko pangarsaning lampah daya-daya sigra mijil manjing sasana busana manjing sasana rinengga ingkang arsa jengkaraken Sang Sri Nata manjing sasana busana ngrasuk busana satriya tibakno seramet dia. Bablaske di wuyung. Ha. Jengkare Sirat Mojo temanten sarimbit sinarengan wuyung. Ha.
melu ning lara ora kaya wong kang nandang boyong wong kang nandang boyong ngendang daya halo rancenak dolan ning omah bingung lelo mangkudu wara wetengati daku semua bagus semua bagus apa dah terangnya sawangan iki awakku sing guru kelapa muda lakanana ngan gunandang prantang balong jano marengo sadang mereka ngendang boyo sak pupuh wae di ya kanggo gelak swasana adicara parigian enggal badhe kula lajengaken adicara salajengipun nggih menika adicara panampen nggih saking keluarga agung panjenenganipun Bapak Wajib Sarimbit Ibu sampun hawiji dumateng Babonden Agung panjenenganipun Bapak Kades Soekarno ing mangke kasuwun panjenengan amritesaken atur panampen saking keluarga agung panjenenganipun Bapak Wajib kalangsan sedya kasumangga monggo Bu kula aturi mandhap saking sasana pareman ing mangke panjenengan andhampingi Bonden Karno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa binasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu wabil khusus dumateng panipun sahibul hajat Bapak Wajib Ibu Nyomi ingkang hormati dumateng para pangombyong temanten kakung Sumama Putri ingkang mijil saking Kediri ingkang hormati Bapak Ibu
tamu undangan sedaya hadirin wal hadirat ingkang hormati ugi. Saderengipun kalau matur dumateng ngarsa lan sami sumangga langkung rumiyin tansah muji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Keranten menapa wonten ing wekdal menika kula dalah lan sami taksih kaparingan kenikmatan taufik sarta hidayahipun sehingga wonten ing wekdal menika kawula dalah lan sami saged angrawi undanganipun Bapak Wajib sak keluarga kanthi kawontenan sehat wal afiat. Pramila kanthi menika muga kita syukuri sareng-sareng kanthi wasana hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Kaping kalipun sholawat saha salam muga tansah katur kunjuk mateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng panggah sawatipun min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Dumateng para bapak ibu ingkang hormati, kaparenga matur kawula ing mriki panggenan hanamung minangkani sesulih saking Bapak Wajib Ibu Nyoni. Pramila kanthi menika sepindah ngaturaken sugeng rawuh khususipun dumateng pangombyong utawi penderek temanten kakung ingkang mijil saking Kediri. Pramila Bapak Ibu sedaya monggo dipun sketsakaken nanggen lenggahan sak paripun adicara menika. Kaping kalihipun kawula atas nami Bapak Wajib sak keluarga mbok bilih anggenipun nyambut dumateng sedaya. Anggenipun paring pahormatan dumateng sedaya khususipun pangombyong temanten saking Kediri mbok bilih wonten kekiranganipun baik menika kirang gupuh kirang lungguh alias kirang suguh kawula ing mriki atas nami Bapak Wajib sak keluarga ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang sak kathah raipun. Salajengipun kaping kalihipun kawula ing mriki nampi amanah utawi kapasrahan Bapak Wajib sak keluarga nuwun inggih boten sanes kasukapurih nampi temanten kakung inggih menika Mas Eko. Ananging saderengipun temanten kakung kala tampi kala wau wakil Mbah Yai lumantar Mbah Yai saking Kediri keranten wekdal menika Bapak Pujiono boten saged nderekaken putranipun sowan dhateng dalipun Bapak Wajib menika kala wau titip salam taslim dumateng Mbah Yai kala wau ing atas nami Bapak Wajib sak keluarga salamipun Bapak Pujiono sawarga kala tampi kanthi ucapan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun Bapak Ibu ingkang hormati temanten kakung Mas Eko kala wau sampun dipun pasrahaken khususipun dumateng warga keluarganipun Bapak Wajib sak keluarga. Pramila kanthi mrika ing mriki kawula atas nami Bapak Wajib Mas Eko utawi temanten kakung ing wekdal menika kawula tampi kanthi asta kalih. Kawula tampi kanthi bingahipun manah, kula tampi kanthi lega lahir terus ing batin. Ingkang mugi-mugi Mas Eko kala wau saged kraos dhateng mriki. Lan insyaallah Bapak Wajib sak warga badhe anggula wentah putra-putrinipun supados putra-putrinipun anggenipun gebyur wonten ing samudranipun rumah tangga enggal inggih menika saged guyub rukun tansah dados warga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Lan ugi mbok pilih Mbak Rizki menika tumuju utawi cumondhok dhateng Kediri. Ing mriki Bapak Wajib ngaturaken mbok bilih putrinipun Mbak Rizki menika mbok bilih cumondhok dhateng Kediri kersuwa Bapak Pujiono saorga inggih menika paringi pitedah-pitedah supados anggenipun bangun rumah tangga enggal Mas Eko kalih Mbak Rizki menika saged nampi barokah saking Allah Subhanahu wa taala sehingga dados rumah tangga ingkang guyub rukun tentrem ayem mulai donya menika ngantos dumugi akhirat. Allahumma amin. Kaping tiganipun dumateng para bapak ibu sedaya
Ing ngriki kawula ugi minangkani wakil sedaya Sinoman Juruladi mbok pilih anggenipun paring pasugatan dumateng pansedaya menika wonten kekiranganipun mbok pilih wonten solah bawa tindak tanduk ingkang kirang resepaken dumateng manah pansami ing ngriki atas nami Bapak Wajib sarga ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Ingkang terakhir mbok pilih mangke sapur adicara menika sedaya pangombyong utawi penderek temanten ingkang mijil saking Kediri mangke badhe nyuwun pamit. Pramila ing ngriki atas nami Bapak Wajib sakeluarga kawula mboten saged mbektani menapa-menapa nun inggih. Kawula doaken mugi-mugi lampah panjenengan mangke tansah manggih kawlujengan wiwit ing ngriki panggenan ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak inggih menika wonten ing Kediri. Kula kinten kula cekapi semanten kemawon mbok wilih wonten kekiranganipun kawula nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Akhiru kata billahi taufik wal hidayah wa ulum afiq ilam tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makaten atur pangantikan panjenenganipun Bapak Kades kanthi wijang wijilipun pangantikan kaduk ruruh angarah prana. Niki dumateng sagunging para tamu ing mriku kula sampun nampi sasmita saking Kediri mbok pilih parigyan ing mangke dereng ngantos purna para kadang warga pangombyong saking Kediri badhe nyuwun pamit. Mekaten nggih Kong nggih. Nggih, kula badhe ngaturaken kemawon. Mbok pilih Sirat Maja temanten sarimbit mangke sampun medal panjenengan langsung kondur ngoten nggih. Pramila adicara saderengipun panjenengan kondur ing mangke kaberkahan adicara doa langkung rumiyin panutup wingking mawon. Niki dumateng sagunging para tamu adicara ing salajengipun nggih menika adicara doa. Kunjuk katur Pembudhen Agung utawi pini sepuh saking warga Dusun Tulung panjenenganipun Bapak Minto panjenengan kasuwun amberkahi doa. Mugi-mugi kanthi berkah doa panjenenganipun Bapak Waji sarembit Ibu anggenyo anetepi darmaning sepuh amiwa putra hamargya siwi tansah manggya kabejan kamulyan lir ing sambikala. Kunjuk katur panjenenganipun Bapak Minto kasuwun amberkahi doa kasmanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Kaum muslimin wal muslimat tansah kula hormati, Bapak Ibu sedaya ingkang tansah kula hormati, para sesepuh, kaki sepuh, nini sepuh sedaya ingkang tansah kula hormati, sedaya penderek manten ibu kaliyan bapak ingkang kula tansah kula hormati. Monggo sami-sami ndonga sesarangan ingkang dipun ndongaaken menika temanten sekalian anggenipun ngebjur rumah tangga mugi-mugi paringan putra ingkang soleh, putri ingkang solikah, lan mugi-mugi donga nika lumeber dumateng sakibul hajat Bapak Wajib dengan Ibu lan lumeber dumateng kula lan panjenengan sedaya nggih. Liridaital Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila qudratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ulatihi wa drisil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kusaran pijajati teman-teman sekalian Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Hadhil fala'i dunya wa al-qirah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina wa sallim radhiyallahu an sabadihi wa rasulillah jama'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Kamdan syakirin, kamdan na'imin, kamdan kabi umasidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama ya faqili jalasikal karim wa qadimil sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu biha min jamil a'wali wal afat wa taqtilana biha min jami'al hajat wa tuturana bi jami'i syai'at wa tarfa'na fi yang kita arajat wa tufaliuna syalhayat min syakaiti badal maut innaka kulli syai'in qadir. Allahumma jangan faina hadal ngurusi wajah jati mawaddah warahmah wa barik lahuma bi umrihima wa rizkihima wa li faina umma kamalata dama wa li ma kamna ta'ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidina khadil qadal misru farah. Rabbana hab lana min ajina wa dzurriyyatina qurrata ayun taqina imama. Allahumma ghfir lana dzunubana wa tanna kama rabbayani shahira. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna kunana minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lirindal Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mekaten langgen kula saged ndonga mbok pilih wonten kepatanipun mugi-mugi dipun sepura kali Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. During pengkatan kalawa adicara doa mugi-mugi manfaatipun dipun tujuaken wal khususun mempelai berdua lumeber dumateng Bapak Ibu temanten kakung mewah temanten putri waradin dumateng sagung dumadi makaten niki adicara salajengipun nggih menika adicara kirap. Nggih mbok bilih mangke mantene sampun dugi ngajeng Rama Yai mengki panjenengan mbok bilih wonten kawigatosan ingkang boten saged dipun tilar panjenengan saged jengkar kondur mugi-mugi ing mangke kondur panjenengan saking dalem agung pepudian kula Bapak wajib dugi dalem songsang tansah mangya kabejan lan kamulyan lan keselamatan. Lho niki dumateng sagunging para tamu adicara ingkang salajengipun inggih menika adicara kirap. Sampun niki asisten sampun ngaturaken co kirape lali janjine Jaya.
Ayo sayang ngadeg kene yo. Ayo jumeneng. Ciwel, ciwel, ciwel. Allah ciwel. Ayo ngadeg dia sing ayo. Urung teko ya ora apa-apa, tinteni nasi suwi kok ya. Telat to. Nggih. Jan-jane kowe ning gelagatmu sajak jiwani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ngene ana kene aku nunggu kowe tak SMS randasi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel yen kapatok irungmu mesti tak ciwel Ciwel, ciwel, Allah ciwel. lali janjine ngandani alasane sapa wong sing ora gelo kadang dandan kowe ora teko Ini keri gak apa-apa. telah Ah. jan-jane kowe ning ngendi gelagatmu sajak aku jiwani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Lulus Rarjone ring Sambikala rawuhipun Serat Mojo temanten sarimbit kirab kasatriyan sampun kasembadaning sedya. Dipun pandhu cucuk laku ingkang wayu. Pak menika nek wonten Kediri piyayi ngoten niku bagus napa ayu nggih, Pak? Bagus nggih. Niku nek panjenengan pirsani saking ngajeng, Pak, nek saking wingking wayu. Nggih. Niku mengke nyuwun pirsa nggih. Nek mbok bilih sampun mriki panjenengan niku asli napa mboten? Mengke saged dipun tuthuk. Nggih. Aduh senyume Pak, kek untune gingsul. Ketok manis. Aduh. Nika umpami slametan jelah ora patek uman daging, uman balung ya ora apa-apa. Engko ya rasa jan kaya ngene piyayi anggere wayu niki nek pas dalu mlampah piyambak wonten tengah sabin
saged kenging tolak balak. Ya kok ya dipoto bareng dhisik. Ya ku rada ndik ya kaya angka 10. Ora apa-apa ya kene. Ora apa-apa wis ora. Padha ae. Rada mundur nang moto. Jih. Mas gak muni Mas, gak cucuk Mas. Cek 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 cek. Aja kaget-kaget. Aja. Lah aku bar dingoni sego pupuki powerku full kok, Pak. Mosok. Powerku full. Sliramu ke dirasani. Pripun? Karo piyayi iki sing bagus. Mbah Kong niki. Kuwi lanang apa wedok? Wong nek lanang kok ayu temen ngono ya, Mas. Ngapunten kula niki wedok Mbah Kong. Nek murep, mlumah ya padha nek klonthonge kok iso. Lah piye aku ya wedi kok ngomong wedok, engko dikira wedok tenan, basa dibuka nek dongkrake aku ya wedi to Pak kok iso. Iya kok ya. Ayo karepe pis. Alhamdulillah saderipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wilujeng siang Pak Dalang. Jih wilujeng siang. Alhamdulillah niki mau saged sowanten daleme Bapak sinten menika? Bapak wajib. Alhamdulillah piyantone ingkang pundi? Piyang menika. Alhamdulillah wilujeng Dadi siang. wajib sowan. Alhamdulillah wilujeng siang Bapak kalian Ibu matur sembah nuwun sampun nimbali kula sak kanca mugi-mugi tansah pinaringan sehat lancar rezekinipun Allahumma amin. Dan diucapkan juga buat kedua mempelai semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, cepat diberi momongan ingkang soleh lan solehah Allahumma amin. Muga-muga pokok anek mantu ki batine yo duwe mantu ya Pak. Alhamdulillah kok bar kuwi yo cepet ndang diwehi momongan. Alhamdulillah. Dan niki mau pikantuk pundi Pak? Pikantuk Kediri. Kediri, alhamdulillah. Piantun Kediri, halo. Oh niki Mbah Kong nggih saking Kediri. Oh nggih. Oh Mbah Kong jenengan nggih natos teng Gumul mriku mboten? Nggih. Sering. Oh nggih teng mriku nggih bansine kathah? Nggih. Berarti jenengan teng Gumul mriku nggih golekane ya banci berarti. Nggih. Lah paling yo mboten kok ya. Yo ora apa-apa banci ra iso metenge kok ora resiko. Ora resiko kok ya. Lah nek wedok wi sik dadak pil KB resiko. Lah nek banci ora usah pil KB saman kok iso. Kok digoleki nggon-nggonan ya buntet. Aduh. Lah ya Pak isine mburi kalah ngingeti aku ya Allah. Dari mana Pak? Kediri juga, alhamdulillah. Dan Kediri mriko bancine pinten? Napa? Mbah Kong ditinggal bengkoyo ombo ora nek bengkoyo ombo gak aku nek gak ombo. Wis to. Rong bau. Nggih mengke kula lek mboten tanggapan jenengan ken ngedos mriko nggih. Nggih. Oh, bau kanan baru kiri. Lah nggih to aku iki ngene-ngene iki seneng aku, Pak. Apusane penak kok. Lah iya, angger dikeki sayang ngene salah nyeket ngono lah ya metu. Cocok. Napa? Prol lagi dicobi napa pripun? Kacange prol. Walah. Lah iya to kok ya. Niki mau king Kediri jam pinten Mbah Kong? Jam 8. Alhamdulillah nitis bis mirka nika. Oh bismillah. Alhamdulillah semoga nanti sampai tujuan selamat nggih. Amin. Yo tukang syuting wis banter dhewe. Mun iki sing disyuting aja nggo dodo to Mas. Kok iso. Lah pas ning dodoku lho Pak. Seneng. Lah yo iki sini yo kur kanebo kok disyuting nggo dodo ae kok yo. Alhamdulillah niki mau sesarengan kalian LD Mua mijil saking tlatah Buduran. Alhamdulillah Pak Dalang riasane yo sairah saetur murah. Diajeng kene-kene. Iki mau Mbah Kong sampun matur. Mbok bilih wonten mriku wonten jejiban. Pramila mengki dereng ngantos purna Mbah Kong badhe kondur. Oh nggih ngoten. Nggih. Assalamualaikum Bang. Ngatos-ngatos nggih Mbah. Lah bagus ya Mbak ya. Cek nomor Mbah Yayi kok aja ngono to Pak aku kok di bismillah aku tobat dadi lanang tenan iki kok. Sini dulu domasnya sayang. Pak Domas kalian manggone jogene mboten Bu? Nggih. Dijogetne. Nggih, hari ini yuk kenalan sih. Ora apa-apa nyapa aku ya wedok iso. Madhep rono nah. Heeh, madhep rono. Nyapa to ngene-ngene iki nyapa wedi apa piye? Wis kudu joget mau kok sing aja. Kenalan sih namanya siapa? Vita.
Vita yo ta kok iso oleh ngegas kok yo banter Iya. men wis oleh sego pupuk piro mengke kok banter men kok iso. Joget ya. Lho lha nyapa? Usung-usung son nek ora gelem joget. Lah nyapa? Heeh. Joget bareng ya. Lah mengke sing ngongkon dadi doma sapa? Wong. Sapa? Wah! Lho lah ya jenenge sapa? Wong ki demit tuwa apa tenan apa wong tenan kok iso Ora kenal kok kowe gelem. Sing pinter sapa? Kok iso kono ndang ayo genten sijine. Jenengmu sapa? Aura. Ya ya. Kok iso. Joget ya. Ya rono mundur. Yo, mundur Nah, sih. ayo sing siji. Kene yang dua maju Yang ya. loro maju yo. Nah. Nyapa kok iso? Lah ya jenengmu sapa, Nduk? Pika. Vika, kayak mau Vita, Vika. Joget ya. Lah nyapa? Geleme nyapa? Lho lah yo geleme nyapa? Piye to kok iso joget ya? Yo kudu Iya. gelem kok iso. Ayo kene. Ayo, dikene lagu apa ya? Heeh. Jenengmu sapa? Siapa? Sofa. Oh sapa? Tak kira sofa iku kursi. Anggapan Kursi kae kok sofa joget kok ya. iya. Yo ayo Iya. manggolone kene sik kenalan Kene. sik yo. Manggolone. Yo, manggolone paling gede yo. Yo. Sing arep dhewe kaya dalang mantep. Yo. Pak Anom Suroto. Oh, Jan, awake bisa lemu-lemu. Manggole iso kaya bar magrib kabeh ya. Lah putih-putih resik-resik kaya bar magrib lho. Iki nek dingeti kon dhuwur Pak, ampek teko ngisor sikil ki rata. Ya, Saya busik sing ngisor. Kok ya gak apa-apa tobrut tok ya. Ayo Iki dikenal. koyoke kembar kok Pak Dalang. Kembar. Koyoke kembar Ayo to. Kamu didangu, kembar? ayo Kembar? didangu. Oh gak? Putrane sapa? Lah podo ya Pak ya. Heeh, padha lanange. Oh beda to? Ya wis kenalan sik jenengmu sapa, Ndut? Ilham Oh Ilham. Ilham. Sekolah? SMP Oh SMP. SMP. Cita-citamu apa? pelukis. Pelukis. Oh pelukis. Alhamdulillah. Kok sok-sok yang ngelukis banci ngono barang ya? Iya. Lah piye? Banci ki ya kudu dilukis barang lho Kudu nggih dilukis. kenang-kenangan kok iso. Widang. Joget ya. Joget ya. Yo rono sing siji rene yo nah. Nah, Kenalne. kita ke Papua Nugini, Pak. Apa iya? Lah iki sik enek kontrase iki renek blas. Iso janges. Lah gawe ini layangan ya ngene iki to. Layangan. Geser ono sing siji yo. Jenengmu sapa, Mas? Bambang. Oh, Bambang. Bambang. Tenanan pora. Babang gawe diswangan iki. Tenan, mengko lek ngapusi aku disunatne karo bumu lho. Jenengmu sapa? Ardi. Oh, Ardi. Sik Ardi. sekolah? Sik. Kelas Sik. berapa? 8. Cita-cita apa? Traktor. Paling. Cita-cita maling, Pak. Maling hati kok ngono kok. Cita-citae duwe bojo banci ngono ae lho. Suwen kok iso. Iya. Ayo sing loro Ayo. kae rene. Sing loro. Weh. Nah. Nah, iki rodok katon Iki iki. rodok resik iki, Mas. Iki cinara nek dijajari wong papat ki iki krim siang, iki krim malam. Nganggo siang Pas malam kok. komplit to kok iso. Jenengmu sapa, Mas? Aduh supen. Lho, lah piye to iki? Iki dijenengi karo mbokmu apa ora? Siap gerak aja didekepi. Nah, ora lek iber kok iso. Jenengmu sapa? Danang. Danang. Kelas berapa, Mas Danang? SMP. Oh, SMP. Ini sekolahmu enek banci ora? Sekolahmu enek banci? Oh kathah. Wow, SMP kayaknya wis ngluruk banci, Pak. Lah iki lulus sekolah yo ngentekne banci lho kok iso. Titeni iki kok. Joget ya. Nggih. Ya, sing siji yo. Nah, Nih. geser lho lah. Nyapa? Enek gisole, Pak. Hah? Enek gisole. Padha karo cucuke. Padha karo aku enek gisole ya. Cocok. Nek Jodoh. tanggaku gisole 18. Heeh. Gisole 18. 18. Lah bareng Dadi niki wis maju kabeh ngono kae. Jenengmu sapa, Mas? Pino. Pino. Kelas berapa? 9. 9. Cita-cita apa? Manut dalane. Manut dalane. Iya. Oh, Sumarah pokoknya. Ya, tak dongane dadi bos ya, Mas. Amin. Siap. Bos copet. Aja to kok ya. Lah ra duwe cita-citae lagune apa? Ayo. Di bareng no ayo. Piye? Sekarap lagunya apa ya? Lagi viral apa ya? Ayang-ayangnya, Mas. Playernya bagus ya, Pak? Oh, bagus. Sik berondong lho. Cik. Lho.
Kowe mau lo ngomong Piye? banjine wayu. Remangsamu kok iso. Lah kok mulai melok aku apa piye? Arti goceng. Jan kuwi Kak. Aku duwe BPKB nganggur kalau Mas. Sertifikatku ya nganggur. Oleh motor le. Sertifikat vaksinku kok tak gedekne iki kowe. Bawa sertifikat penyakit. Ayo Mas. Ki apa ki elektron apa ki? The Pertus. The Pertus. Yo, Duor. Sambledos ya. Ayo sini sayang. Ayo sini. Joget bareng-bareng. Yo. Padang rasane ati kang Ayo sini. Ayo sengit goyang bareng. pilihan hanya wang aku kowe laput tresna kang masuk bagus tak jalo ojo selera tresna panceni tresno kuwi ake pacoban kang mas kowe sing tak sayang ran Joget kok sama taburan gitu. Yo, bayo, bayo ya Allah. Lah aku kuru disenggol iki yo. Ayo. Nih, jogetnya sing apik. Bokonge sampai bawah. Bokonge iki sampai ngisor taware goyang. Bokonge goyang. Sampai ngisor. Lah tau. Rene sih. Rene. Ayo sing sejine Rene. Ayo goyang Rene sik goyang Rene. Bocah kok iso. Padha wedi kabeh kayane. Lah ya ayo kene. Yo. Cewek sing cewek ayo sing Ayo. cewek. Ora apa-apa ayo. Ayo. Dan joget. Up. Ah, iki piye? Iki kon joget lho, Pak. Hah? Iki kon joget sing wetoke malah gila bobo. Lah kon joget ki malah ngene-ngene lho. Kok iso iki joget apa ora? Sirmu ki joget apa ora? Iya. Ora, nek gak joget ya wis mantuk. Ah, Piye? milih Milih ndi? joget apa mantuk? Ayo. Joget apa ora? Ayo ndang to kok iso, ndang joget bareng-bareng. Karo iki lho yang milih ho, pacarmu sing ndi? Ora. Ya wis ndang milih, Iya. ndang mulai nek ndang mulai. Wis Ndang. apa kabeh di Kok iso? Ya apa lagune apa? Lho, sekarep ki requestmu apa kok iso? Ya wis lagu sekarep, Mas. Kok iso? Ndang ayo, ndang mulai. Aku ndang seladan ning masjid, Pak. Ah, padha. Ayo. The Pertus. Ayo ndang goyang. Ayo ndang to. Ndang to kok iso? Ayo tabur ayo rono ayo. Ndang maju rono. Wis ndang rono. Nah, ngene lho, nah, ngene lho, nah, ngene. Ndang maju rene, nah, rene, nah. Ndang rene, ndang rono. Yo ndang rono, ayo. Ndang rono, ndang joget kan ayo. Pandang pertama Nah. lihat nona Sario langsung suka. Yo. Nona starting stage abis buang buka. Semua buka pun senyum tiap hari sampai fly datang dalam mimpi. Ayo, Ingat goyang, nona Rene. manis nona status telan cuek. Ayo, dah sadar cepat gak apa-apa. Yo. Bokongi. Nona suka. Eh. Jangan buang buka. Jangan setelan cuek Terus, nanti bokongi sampai bawah, yo. nona. Kang bilang saja jangan pura-pura.
Wis kendel, Pak. Wis, Wis kendel alhamdulillah. tenan kok. Oh, piye iya. wis meneh? Neh, apa lagune? Wis sekarep pisan kas karo mulih ya. Iya. Ayo. Heeh. Apa? Apa kuwi? Sing amu sing jingkrak-jingkrak ayo, ndang ayo. Yo, kowe kalah kowe karo iki. Ayo kita arep pulang yo. Ayo. Kalau dikai santri peko kalau. Kok kargo ya? Lah piye? Wis yo ora oleh isin to kok iso yo. Ndak bokonge digoyang sik. Bokonge digoyang sik. Lah iso ono lho kok entar. Nah ayo. Kok iso lah kok iki lho lah. Lah iso ono lho lah lah kemayune adene kok iso. Yo gendong deno santri lulusan pondok isik perawan dorong tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sapa assalamualaikum lakokno bapak emlero meh tak rewangi ngembat orang ngerokok ben kaya kang pondok ayo eladalah suweng kula linyoplok jare bapake aku kaya santri pekok goyang habis itu pulang ya sampai bawah ya diputer bokongnya diputer madep pokoknya aku ngene iki lho bokongnya diputer ser ser iso yo tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggok dongakno ben kapok aku Jenengan badhe foto monggo sareng kalian manten nggih. mulai dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman sekali lagi yo tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggok dongakno ben kapok aku pengen oleh dino wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggok dongakno ben kapok aku pengen oleh dino wis taun-taunan dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Nah, wes ayo pulang. Wes dah mulai. Yo. Yo. Ya. Ndang ayo dah mulai. Wis sampean nggih Pak dalang Nggih. kegojengan sawet tamis tuku kopat caca 5 mbok menawi enten lepasete nyuwun ngapura wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.